kaedan. Kena apa perkara kepengin njaluk pustaka Jamus Klima Sada nyilih pusaka. Kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teka kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka, kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Klima Sada sing duweni ora mbarep. Ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Wah, wani ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggepe sisa dugang ki ming kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wih, ngene kowe klumahke. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakekne Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandani aku ki manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggiro, jan kok tak tendangane. Ayo, ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku, Kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumandha ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njaga katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun, matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to, Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming Panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung mongko nika musti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora dadak tindak nendi-endi lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darmakusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun, Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi engko nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budal marang negara Ngamarta. Siwa Semar aku tak budal marang Ndarawati. Ujupe tan prabeda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-napa kula ora ngojok-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo, wis aja kuwatir, aku sing nanggung. Nggih, matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Baladewa Siwanayantaka. Ndara Antarja nggih mboten. Kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepengin ngereh kalih ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Ya, nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Gareng ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu. Nggih, ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat ndron bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Ndron bumi kok kono ana bakul sar dodolan mayit apa piye ora. Ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole.
mampira ngara ramba. Padha nglakoni kewajibane mengko nek ispurna kewajibane terus nderekke ndaramu ngestake dawuh Bapak. Wis yo aku tak mangkat Siwa Semar aku tak mangkat. Siwanayana aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawaken para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel. Majakunggil bocah bagus Antasena padha kanthi harja sapraptanane negara Ngamarta nggir Atmajaku Antasena pangestri Siwa Punta slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi ya tak tampa wah caidan padha harja sapraptamu pangestune Bapak wilujeng Pak aku ngaturke bekti ya tak tampa anakku Antasena padha harja pangestune mak cilik Madukara slamet tekaku. Aku ngaturke basa katur ya mak cilik. Ya Antasena ndak tampa. Atmajaku ngrandu gumbala. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Ngamarta nggir. Sepisan ngaturake bektiku katur ngarsaning Pakde, Bapa Kyai Jodipati lan mak cilik Janaka. Ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kulup diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya. Bener. Wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung merga nampa dawuhing dewa yen to Karang Kadempel kuwi dina samengko ketaman Pegebluk. Karang Kadempel ketaman Pegebluk ya apa sira Antasena wis nyatake dhewe aku wis tekan kono Pakdi akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk tekaning pati monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa Karang Kadempel iso waluya nirmal temah jati temah mulya yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Lima Sada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkokan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Lima Sada aku dililani ngamuk neng negara Ngamarta. Merga kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel, ndak disengguh kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pakdi. Permara remang swamya ngambrang. Kati karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja long-long lalu mangulati kocap kacarita nalika semanten andadosaken dukaning risang Bratasena sigra majeng ganya lenggah sang Werkudara anatap ingkang putra sang Antasena.
Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur. Wah, caidan kena apa perkara kepengin jaluk pustaka Jamus Klima Sada nyilih pusaka kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teka kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Klima Sada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Dadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa to sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngampil pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada. Janaka kula wonten paring adhawuh. Endakno kamurkaning kadangmu Njodipati. Matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggepe sisa dugang ming kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Woi, ngene kowe klumake. Jlamro. Ngopo ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten jawipun Koko Prabu Punta. Bilih Koko Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng Karangkadempel. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepson ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas gendak sikara dhateng ingkang putra. Menapa boten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandani aku iki manut pasan dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggir lho, Janaka tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu, ayo mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandeg. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem lek. Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klima Sada marang Karangkadempel. Tak suwun Pak karo Bapak aja keri. Tindak ning Karangkadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karangkadempel.
Ijo mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pantriting turangga esti tetuka wonten timbalanmu Raharja sowanmu pangestripun Prabu Wilujeng Petro wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinuwun Raharja sak sowanmu nggih pangestripun sinuwun Ndarawati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng punakawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kula unjukaken resanipun Kanjeng Wing Ndarawati bab sing kepiye Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata lho Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten apa sing dumadi kathah sesakit kawula enjing sakit sonten tiwas sonten sakit enjing kapraloya wa dawuhipun Kyai Semar Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijayamulya lho senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijayamulya kasinggihan mekaten tatkala narpa Kresna tan tulusa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Gatotkaca wonten timbalan upama Wakming Ndarawati ora maringake piye sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu lho meksa piye kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu kula suwun Kanirudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakming Ndarawati? Ora wani sebab apa? Lah, malang kerik. Wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndarawati tinimbang bali ning Karang Kadempel didukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kene tak buandem watu sirahe mudar. Aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Aku melu ngadeg melu malang kerik kok kleru. Lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang kerik. Setyaki? Wonten nggih. Ngono kok omong karo Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk tetep kula suwun wani karo aku sing tawedene apamu kowe lah dalah mati dening aku kena senjata cakra. Nek ursanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Senjata cakra kaliyan Sekar. Ayo wis kuwi gawanan. Tiwas mempeng. Tiwas ngombe obat. Minggat. Oh, alah melu seneni ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndarawati. Nggih. Aturna ngestaken dawuh. Ning lilanana Wakming Ndarawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karang Kadempel Hanjawara. Netraning anggo rapo kanikara sageter kene dongane nggung lir wuwu sing pini panca pepetoking ayamana lho lantan Kontorjo kasinggihan mekaten Bu lho Bagong iki nggih sinuwun eneng apa sowane Mandura wale-wale menapa Bu nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten garing Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur
Bilih samangke Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Masa menengo wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Oh tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Saged waluya nirmala Mahjati Jati Mahmulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk wisane waluya nirmala Mahjati Jati Mahmulya yen to ketunggon pusaka Mandura kasinggan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kiai Nenggala, Kiai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Panus maning jajalan sukertane baune iblis lanat. Wah, dalem ngatasé Semar Badrana ya derajate kan ceblek. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kiai Alugara. Lah ing ngatasé ming sak derajat padukuan bae ke Taman Pegebluk. Kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumasamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggala karo Alugara? Diem. Mbok ora bengok-bengok to, Bol? Boldasmu kowe. Panus maning jajalan ora. Ratu iki pol-polke. Niki mung kari ento apa ora? Nek ora ento ndara antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, atara areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Jagung Mandura. Ku nek muni nesu-nesu tenan kaya nggo sound system. Weh. Kaget aku ngajen. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten wae. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula betul Nenggala kan Alugara. Ora gelem bali. Mboten. Kowe mangkal karo Baladewa. Kowe bocah wani karo wong gerak banget kowe. Ayo bali ra. Aja mboyong Nenggala kan Alugara. Mboten wong ora belek. Ayo, kandhane bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentaki kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun prasetya dhateng Semar Badrana. Menawi kula mboten saged mboyong Nenggala lan Alugara, lalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wae. Wah, iblis lanat. Kowe malah nentang kamarkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Ngene wis gayeng wis Koko Prabu kula aturi sabar. Ngangkring. Oh ngedan. Ponokawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna iki. Nggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang Mandura, Koko Prabu. Menapa dipun aturaken para putra menika saestu leres lho. Bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata cakra kaliyan sekar cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala lan Alugara menika sampun trep. Ning Nenggala Alugara ora bakal iso pisah karo Kakang. Inggih, panjenengane Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, manut aku.
Kakang Semar. Karang kadempel aturing para putra ketaman pegebluk. Pripun lek kula ajeng matur. Sampeyan mesine prisa nek Karang kadempel niku ayom, ayem, tentrem. Lah rak tenan to. Wah, pancen mung dadi apus iki piye iki? Kok Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Ya piye, tak rungokke. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepunden kula. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak Satawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ingkang kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbuka ndisiki karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arep dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun. Mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lalampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dadipun ugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka, tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon. Niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar. Ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawuhake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara, Padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ing jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigu iki Semar. Ngaturaken panuwun Bukulun. Iya. Tiba sepadha-padha. Bukulun ngaturaken panuwun, Bukulun ngaturaken panuwun. Bukulun ngaturaken panuwun. Wah, wenang kakekku aku ngaturke panuwun. Bukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Bukulun.
Jabali. Kurawane Jabali. Oh iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto wong kae lagi do rapat kok ora dikaco. Oh iya Petro. Ayo sengune arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ditelono. Mbangane diajar Doro Werkudara lu wong tak ajar. Oh iya. Bali kowe. Ayo dite. Ora ndedek. Mulai kono, mulai. Karto Marmar ngopo? Iya, Petruk. Ayo bali kabeh, ora bali, ora bali awase. Kok geger blek-blek ditutuki apa, Petruk? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karangkadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Kok ajar nang dalem. Kurawa, undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Nggih. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk wahyu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.